saderengipun tetanggihan dipun miwiti, kula dherekaken sumangga sedaya saged donga rumiyin, donga anak kapitadosan pun piyambak, donga sumangga. Tetandingan mocopat tingkat anak badhe kawiwitan dipunwiwiti kanthi pasarta pamupu sayembara kanthi urut Asmarandana Bawaraga Laraslendra Patetsanga Rinumpaka Laras pelok patet barang sumangga saged minggah panggung. Asmarandana Bawaraga Laraslendra Patetsanga Rinumpaka Sekar Tunya
sekar gambuh laras pelok patet nem. Pinga setoyo nipun anampi amalan kang tinutur setio sami sesarengan mangun diri mereka tekan kang den luru asar. Asmorondono Borogo Laras Lendro Patet Songo Rinumpoko Sekar Kase randane mangkono tresnaning jalmo kang salamining kolo kinase sing sarwa luhung kang sunyoto toto tunyo sekar pocung laras pelok patet bareng kata kang wo dan parengaken sang guru karya wulang seswa ngentasi sabarang sisip supatio kiat nampi kenyatan kesang. Mereka tekan kang den luru nginambaran anda asor kang sunyoto
tetandingan lomba mocopat tingkat anak tumrap paraga tetandingan ingkang dipun adani dening Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Sleman ingkang dumados saking kula piyambak Sinta Dewi Intan Permatasari minangka ketua rangkep anggota, kaping kalih Ibu Erna Sutami minangka anggota, kaping tiga Bapak Mateus Supriyadi minangka anggota. Sak sampunipun sami ningali nyetitikaken soho ngraosaken lampahing tetandingan wonten ing dinten Selasa tanggal 3 Mei 2023 mutusaken nitepaken bilih para juara tetandingan lomba mocopat anak sekabupaten Sleman mligi wekdal punika ingkang pinilih dados magang 3 utawi juara harapan 3 inggih menika pasarto nomor urut 21 pikantuk biji 206 kanthi paring asma Alfatun Nisa Kansa saking Depok Sleman. Kalajengaken ingkang pinilih dados magang kalih utawi juara harapan 2 inggih menika pasarto nomor urut 2 pikantuk biji 209 paring asma Amira Alia saking Gamping Sleman. Kalajengaken ingkang pinilih dados magang 1 utawi juara harapan 1 inggih menika pasarto kanthi nomor urut 16 pikantuk biji 250 paring asma Sekar Kinanti saking Kalasan Sleman. Dipun lajengaken ingkang pinilih dados Pratomo Adiworo utawi juara 3 inggih menika pasarto nomor urut 9 pikantuk biji 256 paring asma Arsya Sara saking Depok Sleman. Kalajengaken ingkang pinilih dados Madyo Adiworo utawi juara 2 inggih menika pasarto nomor urut 7 pikantuk biji 257 pinaringan asma Kaila Alisha saking Berbah Sleman. Kula lajengaken menika ingkang pungkasan ingkang pinilih dados Utomo Adiworo utawi juara 1 inggih menika pasarto kanthi nomor urut 11 pikantuk biji 250 pinaringan asma Hanifa Dania saking Depok Sleman. Mengaten aturing pambiworo tumrap para pasarto ingkang sasap ing tetandingan mocopat dinten menika Sleman 3 Mei 2023 Dewan Pambiji Sinta Dewi Intan Permatasari Erna Sutami Soho Mateus Supriyadi matur nuwun. Inggih matur Bapak Ibu Dewan Pambiji, sumangga kangge foto sesarengan sedaya pasarto nggih kalian Bapak Ibu Dewan Pambiji
kangge pepindah engkang suara benjang badhe dipun umumaken kalian Dinas Kebudayaan Bunda Kabupaten Sleman wonten ing bulan Juni nggih. Semoga kangge para pasarto sedaya saged foto rumiyin sesarengan kalian Bapak Ibu Dewan Pamiji. Semoga adik-adik sedaya saged minggah panggung foto rumane kalian Bapak Ibu Dewan Pamiji. Sedaya pasarto nggih sumangga saged minggah wonten ing panggung. Silahkan untuk naik semua nggih. Semua aja bareng Bapak Ibu Dewan Juri. Semua peserta ya naik ke panggung untuk foto bersama dengan Dewan Juri. Salam budaya.